Janing kepencut ambek iming-iming rego murah. Puluhan warga nang Surabaya dibedek dadi korban plokotoan sembako bodong sampai torok miliaran ripis. Saiki para korban jaluk tanggung jawab kepedek pelaku balekno dhuwit sing wis disetor. Puluhan korban bedekan plokotoan sembako murah dikancani Wakil Wali Kutha Surabaya Armuji nggruduk omahe Indah Hoirunisa nang daerah Wonorejo, Rungkut, Surabaya tanggal 6 Juli 2026. Tekone wong-wong iki gawe ndak lanjuti repotan bedekan plokotoan dodolan sembako murah sing dilakoni Indah sing mlaku kae taun 2021. Dimediasi ambek Cak Ji, wong-wong iki njaluk tanggung jawab kepedek pelaku, balekno dhuwit sing wis disetor. Tapi polai mlaku panas, mediasi iki malis paneng sampai kesro. Para korban ngaku kepencut sakmarine ditawari lengok lentik, mie instan karo kebutuhan pokok liyane sing bandrole murah, kacek ambek rego pasar. Kawitane kiriman pesenan sembako iku mlaku lancar, dadi korban percaya. Tapi sakmarine korban nyetor duit luwih gede, pesenane nyandet malah gak dikirim blas. Salah siji korban, Rahmat Muhammad Hafid ngaku tuku lengok lentik 800 karton, regone meh 130 yuta ripis. Deke wis mbayar, tapi lengok lentik gak teko-teko. Korban liyane Fadilah yo ngaku torok puluhan yuta ripis, sakmarine nyetor duit gawe pesen atusan dus lengok lentik karo mie instan. Masih wis repot polisi korban rumangsa kasus iki mandek. Mangkane kabeh ngarepno proses hukum mlaku cepet gawe mastekno pelaku tanggung jawab balekno dhuwit sing wis disetor. Juli Susanto, JTV.